Melanjut kepada rangkaian tangga acara yang berikutnya merupakan acara dongeng lawak dan syair yang akan disampaikan dan dibawakan langsung oleh Wahaji Bo'uk, Watiru dan Bapak Raden Culeng. Kepada yang terhormat kami persilakan. Kaget. Alhamdulillah kita sing watuk ya kaget, sampeannya kaget tuh. Eh panggungnya ini gangnya ngaberi sekujur temen kini alhamdulillah masih ketuman panggung. Punten gigi kangge para sepuh, ku kanggo wadon-wadone ayu-ayu temen si bengi iki apa siapa matane kita ne tak keni ya. Duh, kok si bedakan sampe kelilipan kabeh. Lewat ning peteng-petenge ki Bu acarane DND yen dongeng lan dakwah dongeng dingin kok sing dakwae masing guri arep tak barengi melang kepengen ku mau sambutane Bapak Kowo njelasaken kanggo masyarakat TKB kawis jelas kabeh ya Bu ku kukur bae blo licis kok sing kukur bae blo li biasane memelu ning kula bae kene bocak ini kabran si Rajis ning peranggong di nak ini cuman yang kok kita nih mene dingin dikumpulakan ngormati ning Mbah Buyut Bagong iya ana sing sandiwara ya ana Watiru tegawa sing BRI Bapak Raden Culeng ya sing Candra Sariana ku Riang ya sing Susiar Jeti ku meluan kabeh ini dan di ana sing tarling ana sing sandiwara kok pragat sing kene pada bubar pedewek-dewek kari Ustad Baeng kok kari neki ah ajano wadeles mau silah kamu nih ah sejen aduh alhamdulillah ketemu karo masyarakat manggungan ya desa manggungan wonge kompak-kompak kosih iya pada kudungan kabeh kelingan kanika tunggangannya kanjeng nabi kah apa kanada buburok iya ya makonon ya buruk gak bagus buar itu tunggangannya kanjeng nabi mah iya tapi alhamdulillah ning bengikian anak putune Mbah Buyut Bagong pada kumpul kabeh semoga dipanjangkan umure dikatakan rejekine ulan disehatakan badane amin ya robbal iya kayak kiai bahaya ya ini mangkok ini durung teka cuman kita lagi ngente di batur harapan dongeng empu ya harap sing dipedama sejarah desa manggungan apa Mbah Buyut Bagong ya batur kita ku sejen ngulati kita kaya-kaya mabli ketemu-temu sing awit sore kita nih ana ning kono bocah mak lah assalamualaikum waalaikumsalam pulen lah empuk eh buh pak kaget beneran ya Allah indreng batur kita kaya kura-kura kabaran temen kaji aduh lah hei reyang kengulati sirah si mau ngalor ngidul ngetan ngulon iya kopoko ketemu karo Taridi Kang Dodi Dodi Taridi iya priwe Taridi sun hari kaji bo'oku mendi iya lagi ning Trisi bener tak ulati genang kita iya ning Jakarta nih langka lah eh kita ada kuning Trisi lho iya sirane ngulatan ning Jakarta Jakarta iya lagi apa mang sangar ketemu nih kan kita ning Trisi ya Allah aduh pasti pegel yang ya Allah iya. Eh ning Jakarta ku jare ku rame iya rame ake mobil motor eh ning Jakarta ku lah wong-wong ih semana pirang-pirangnya kuru demi Allah demi Rasulullah di Jakarta kula kau wong-wong anane apa? Anane orang semua ya orang ku wong ru orang ku wong iya wong Jakarta sih ngomongnya sejen karo wong manggungan ya sejen yang Jakarta mah nganggo bahasa Indonesia iya kalau Jakarta aku ditakoni kena wong Jakarta iya jero Bang Tiru iya mau ke mata ke Cungur kemana ke mata pengen nyolok bisa
Iya, apa Bang Tiru mau kemana? Kemana? Itu iya. Mau ke Selintut. Ke situ. Ke Selintut. Iya, mau ke situ. Iya, ke situ. Ru, ke situ. Dipegel temen ya bocah. Ayo ke Boyu. Iya, mau mono. Ke situ. Mau mono. Lah, loyana Jawana. Iya, ngomong Jakarta ku angel ya. Jakarta, Ru, iya. Jakarta. Ngomong Jakarta ku angel ya. Angele? Ya angel beli bisa. Aja mani ngomong Jakarta. Iya. Ngomong Sunda garang mah beli bisa kini. Ngomong Sunda. Ngomong Sunda. Cikuring mulah kukuk tikutil. Waduh, boro-boro beli bisa. Yang pernah dibebodo gena wong Sunda. Dibebodo priwe, Ru? Lagi wingi kan ditanggap ning Sunda. Majalengka. Majalengka. Iya. Mari sandiwara rangkon. Arep panadus mencelang bae panadus. Terus barak jare wong Sundane ku. Heeh. Mang Tiru, ulah kadi tu cena. Iya bener. Ayo ndo gurang. Ah. Waduh. Terus sirane priwe? Ndo gurang. Terus rangko sedang gawa ember, gawa seser. Ake ndo gurang. Aku arep nanti ndo gurang. Lailah ndo Tiru. Wi barak tekan kono lah kan ndo gurang. Anane apa? Lah kan ndo glele. Kune anane ndo gurang. Tiru. Ari urangku uwong ru bahasa Sundane ku urangku uwong siran darani urang ngeringkuk iya bukan yang mau urangku ya urang ari urangku bahasa Sunda teh urang urangku uwong wow. Iya siran arti meti konon iya mau nama arti meti indo gurang bocah kewayang pating dilema Tiru remenan temen ya. Ya Allah, jenazi masih mengkerang. Wong sudah babodore yang awas. Ya beli babodo nih kan bawara. Awas aja mono-mono ja. Akin do kurangan anto kita dari dewek mah. Sirane arti poponi. Sira bisa ngomong Sunda ya. Ayah puring maya seketik-ketik maya bisa. Ngomong Sunda bisa. Bisa. Ngomong Jakarta bisa. Bisa. Ngomong luar negeri. Ya sering. Sering. Luar negeri. Ki zaman saking ki wong kene ki sugi-sugi ki pada mangkat ning luar negeri. Iya. Ana sini Hongkong. Hongkong. Ana ning Arab. Arab. Jepang. Jepang. Tarsiwan. Darsine. Dari apa? Taiwan. Iya dari Taiwan. Ning Taiwan. Iya Tarsiman. Taiwan, Bro. Hah? Ya no. Pegel kandak karo wong budek ya. Apa? Taiwan. Iya nintai ayo wan wan nah Taiwan wan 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 ya lo bocah tak sumpel karo kursi dah beli Taiwan iya iya kira-kira ngomong Cina bisa ya pengene dua majikan Cina ya si bener kok majikan yang ngarane Limban Pit Limban Pit Limban Pit guni ini mah Limban sepede aran wong Cina ku Limban Pit iya dua kakang arane Laukiong jarak kita mah Lauk Raca gak kena ya Laukiong Lauk Raca kakang Limban Pit kuno oh iya iya iki dua putu arane Lap Lantai Lap Lantai jarak kita mah keset ya iya tapi sugi-sugi sih ya wong anak dua anak maning dua anak lap mobil iti duh bocah ya Ari wong Cina ku bakal ngarani sewu ku pira seceng sewu bakal nerong ewu noceng noceng iya katelung ewu siceng katang ewu saceng limang ewu goceng nem ewu menceng iya toli miring kaboten mana ru 6000 mah 5000 mah goceng 6000 menceng 7000 miring bakane 1000 ya 1000 seceng bakal 10000 jeban 2000 20000 noban 50000 goban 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 bakal 1000 nasiban saban rajab boro Raja Broa puasa, cih, kapit raya gung, cih, monok-monok kakan Tiru, ya Tiru, iya ya ceban, noban, siban, saban, rajab, cih, mengraja-raja bro, ya pada karone bulan kun, iya ya, April, Mei, Juni, Juli, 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 ngampet, cih,
jipet ngampret piwe isi aku. Aduh. Maret yang Maret yang kromo kakan piwe ini acara Mbah Buyut Bagong Isamaran ini lho. Mbah Buyut Bolong ini Buyut Aba Agogo Ang Bagong Bolong ji Bagong Buyut Bagong gini mene tuh tapi Mbah Buyut gini asli ini Nggih. Aslinya piye? Banyune teka. Banyu arep ngadu sisi. Dudu kanggo kiai. Mari kiai. Aslinya. Ki wong hebat. Wong hebat iya. Bagus Bagong ki sesepuhe wong manggungan. Heeh. Bagong iki ana singkatane, Ruk. Artine apa Bagong? B A G O N G. Heeh. Disebute Bagong. Bagong. Lah B B bagus bagus iya A A akhlak atau pikiran akale terus G apa konon apa G ku gelem lakoni sengsara oh Bagong iya bakane O ora neko-neko wonge oh bakane N N nuju G maring Gusti Allah alhamdulillah wong sabar Bagong barengan tiru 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 ana artine tiap panggung iku rame wong arane tiru tiru udah disirah ke bakas ning panggung ki rame wong nonton ki berarti ana artine kabeh ana kabeh nah ibarat kayak taridi tahridi iya tahridi tahan terus artine ati R rasa iya terus I de dingin iya terus dua ilmu sejeni oh tahridiku ilmu apa kok ya enggak bisa nebak siroku apa cang kaji buuk iya kaji iya. buuk kaji iku kuping buuk iku banyu ya banyu neng kuping nebake paduan bae. Bakas bouk iku mene. Pian bouk bikin orang usia tua atau muda kah ketawa. Oh iya. Konon kok dingin gak kinki bakal ki anak acara kan loro. Iya. Nomor 1 kinki bedarakan Buyut Bagong. Buyut Bagong. Dua kali ceramah cemara ceramah paling kita singkalam aduh ceramah siraman rohani ke Bapak Radene udah utak kasing luar negeri ku lu Raden Juleng udah utak kasing luar negeri anak artinya apa Juleng artinya Juleng C-H-U leng ning YouTube anak C cukup cukul H handal reja U uonge L laris A akasing seneng iya ning ninggange uonge G gaul akasing seneng uonge ya, gaul ya kan gaul beli kelebu cemplung sih aku ya aduh hari ngalem wong ku pikir-kira bapak kaji ya, kita mah beran seneng belah kita mah kaji buuk hari sampean ku arane Raden Juleng iya watiru waras watiru ki alhamdulillah waras kak Raden Juleng ku bapaknya arane siapa tiru bapaknya arane tiru iya iku bapaknya Raden Juleng ya yang kodongeng dikit tuh kodongeng dikit orang pengen meru bapaknya ya wisengkong bapaknya lanang ruh Bapak Kaji Buuk waras. Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah syukur. Ninggange ketemu ning desa Manggungan ya Bapak Kaji Buuk Batiru. Diundang ning Bapak Panitia acara haul unjungan Mbah Buyut Bagong. Bagong. Sampeane waras, kulane waras. Mudah-mudahan ning bengi kieun acara haul unjungan Mbah Buyut Bagong
anak putune Mbah Buyut Bagong dipai kewarasan. Amin. Dipai kesehatan. Amin. Aduakan sing segala penyakite. Amin. Digampangaken rezekine. Amin. Oleh rahmat dan barokah saking Gusti Allah Ta'ala. Amin. Oh, mudah-mudahan desa manggungan iki dipai berkah ning Gusti Allah. Amin. Panennya kira-kira dadi bae. Subur bae raya teh. Ya pokatan bae tahun maninge ora unjungan si aja dongeng maning ya yu arik doyan mah. Ayolah. Kin kia den sakin ki penyakit kopek 19. Eh. Aduh, ari ngomong tablas temen katiru. Aja maning 19 lagi loro be kangelan. Kangelan ngumpetaken ni. Penyakit kok. Iya penyakit kan duduk kopek 19 kopi deh. Aiyah, duh penyakit COVID 19. Oh, 19 korongida. Korongisida gak madet, duh. Corona, corona kan wis bubar. Bubar. Wis ilang kabeh. Ilang. Alhamdulillah kari sehat ya Den. Oh. Kalesan wong duda kandane ya kuwen bae. Iya mongkon niku. Iya, Batiru. Dalem. Bapak Kaji Puuk. Ya, siap. Dadi sedurunge Bapak Kaji Puuk, Batiru karo kula iki diundang ning Bapak Panitia. Ya. Tujuannya sing pertama yaiki ngunjungi Mbah Buyut Bagong. Bagong. Silaturahmi karo rakyat manggungan, yeah, karo yeah, anak putu Mbah Buyut Bagong. Sing kelorone iki kongkon bedah sejarah cerita dongengan asal usule Mbah Buyut Bagong ananing manggungan jekono. Oh, arep dibedah. Dibedah. Mau ini kalau ngelai siapa sih? Ngelai siapa apa nih sih lu? Yang gelang ning kono ku. Eh ya wong mati jenengan delai siapa sih dak. Duh. Eh ya mau nek kunjul-kunjul sing kana mene lho. Dadi anak putune ku ana sing penasaran. Penasaran. Karena ndeleng ning YouTube Raden Culeng sering bedah-bedah aja orang. Sering bebedah. Sering bebedah orang. Awas aja bebedah sejene. Iya, bedah sejarah, Bu. Awas. Ana ning Gunung Jati, oh. Ana ning Gunung Tampomas. Tampomas. Jadi penasaran Bapak Panitia kan? Coba aja ora. Mbah Buyut Bagong ki asal usulnya kira-kira ning manggungan ki. Sebab ceritanya pirang-pirang versi. Bener. Ana sing Mataram, ana sing Sumedang, ana sing Cirebon. Artinya anak putu Mbah Buyut Bagong iki kira-kira setitik rada jelas. Iya bener. Sing endi jeruk? Sing anu je. Sing endi je Batiru rupane? Mau kah sing endi je? Sing endi? Ana sing wetan kah? Lung Salam. Oh, sing Lung Salam. Ngarani Mataram Lung Salam. Aduh, aduh. Sing endi mau? Wong gawe batak sing Lung Salam mah. Dikelingan lho. Duh. Sing Mataram, Bro, je. Oh. Ana wong ku. Sing Mang Ratam. Ku. Mataram Mang Rata Mang Taridi. Ya, Mang Taridi makanya iya. Bos Dwiwar. Iya, sekretaris Dwiwar. Iya. Mataram Maratam. Jadi diundang sedurunge Kiai Nanjak. Ya. Kiai Wahyudi Nanjak iki diawali karo dongengan. Bener. Wis ayo Den. Dikin mah bareng-bareng ya, Ratiru ya. Ya. Mung sedurunge njaluk ampura karo pilih sepuh ahli sejarah ya. Anak putu Mbah Buyut Bagong bokatan mengko kula dongenge nyeritakakane salah ah sejen je karo berita sing wis-wis ya, ya. Dan jaluk ampurane bener. Karena mungkin versinya beda beda ah beli mengkonon je mm-mm. Buyut Bagong kuja singkono asalnya kenapa diceritakan emang konon non. Yang jaluk maaf, jaluk ampuran yang seagung-agungnya bokatan kula salah karena mungkin versinya beda-beda. Bener. Apa maning kula umur yang durung sepira orang durung, durung sepira lahiran tahun 70-an lah jadi malo. Mungkin ya pengalamannya kurang sampai iya. Lahir 70 dan iya sira-siru rama tahun 2024 priben tahun enggak durung anar lho 2021 24 pribennya kuno sirane masih kependem kuno iya arene enggak durung digawe iya iya ah enggak kata beli kelingan kuno den lahir dewek njak eling-elingen lagi waktu apa sira lahir njak ya lagi
usum Belanda bega lebakun ku lagi nyunati bapar yang alah. Nyunati bapar ni daru. Iya. Lagi usum Belanda. Iya. Kok dikiciran ya umur pira bapak ni resunat. Ya umur usakan pira. Umur yang usar pitung puluh. Pitung puluh. Oh bapak dari yang epe wis pira wis 14 tahun. Aduh bapak nira tado sira ru. Ulu bapak nira sunatku. Beru watiru nih yen bapak nira sunatku beru. Beru. Nangga papan cak. Nangga papan sih. Lah. Ya, ya naik nyunati bapak nih. Nanggap anu, nanggap semak. Semak nira yang berak-berak nyunati bapak nira. Iya. Aduh lah. Anak maning anak nyunati bapak nih. Aja-aja keruhun babut bagoki mancini tiru kini. Sing ya, bener gak tiru? Aduh bocah. Ngong-ngong. Nyunati ayo, bapak ya. Nanggap semak. Nah, dodok ini ru. Dodok. Ya bis. Hari ya, dongeng ya ru ya. Ya amberada enakan ya, dongeng. Alhamdulillah ya ru ya. Ya. Ketemu karo wong manggungan. Mau wis domongaken sedurunge kula ampura. Lamun salah dongengnya kapa ya. Beli pada pahame ora beli pada persine jaluk ampura kula awali bismillahirrahmanirrahim assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wassalatu wassalamu asrafil anbiya'i wa mursalin wa ala alihi wa sahbihi azmain amaba. Mugi-mugi sedulur kelawan anak putu Mbah Buyut Bagong ning bengikin angsal rahmat lan barokah saking Gusti Allah. Amin. Pertama ingkang kula hormati Bapak Panitia Penyelenggara Unjungan Mbah Buyut Bagong, mugi-mugi sehat waras. Uga ingkang kula hormati Bapak Kuwu seperangkat desane lan uga masyarakat manggungan ingkang kula tresnani. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Alhamdulillah oleh restu mau wis manjing ning Mbah Buyut Bagong. Dadi ceritane ki mengkenen gini. Iya. Engko sing dasar dikit ya. Iya. Watiru. Insyaallah. Karo Bapak Kaji Buuk. Karo Ayah Dodi. Cerita sing dasar dikit. Kenapa Buyut Bagong anane ning Desa Manggungan? Karena jalukannya duduk Desa Manggungan gini, yeah. Batiru ya. Jaluknya asal usulnya Mbah Buyut Bagong ananing Manggungan. Yeah. Ari sabenere ari Bagong-Bagong iki julukan. Oh iya. Julukan karena wonge ku lemu. Wonge aku lemu, wonge ku. Iya yeah, iya yeah, iya. Yeah. Wonge ya bidur-dura. Iya. Yeah. Tapi diparingi sakti. Hebat lah. Singarane Mbah Buyut Bagong lagi meneng ning manggungan dermayu arane Ki Bagong meneng ning Gunung Sempora kunku dadi jawara kunku gunung. Ning Gunung Sempora ku endi Gunung Sempora ku endi gunung iku Cipinang Pahit Pak ngendi maning Cipinang Cipinang Pahit ku Sumedang Alas Ujung Jaya ku. Iya iya, Cipinang Pahit. Cipinang Pahit, Gunung Sempora. Ku panggonane ning kono Mbah Bagong. Ning Sempora. Ning Gunung Sempora. Iya, pokatan kamu. Go. Oh, entek. Mbah Buyut Bagong aran julukan ning Dermayu. Aran ning Gunung Sempora Cipinang Pahit Sumedang. Iki arane Ki Ipot. Ki Ipot Gunung Sempora. Gunung Sempora ku arane Ki Ipot. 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 Ki Ipot. Sing endi kon asale Ki Ipot? Iya, iya. Ari Ki Ipot ku asale sing paningkiran.
Mana? Ngalor? Ih, paningkiran Majalengka. Oh, Majalengka. Garapan arah Mangraja Galuh kan. Oh, iya iya. Desa Cupang. Cupang, iya iya iya. Asal sing paningkiran. Sapa konon arane? Sapa kuno dia? Bagus Bagongku. Iya. Aran asline Bagus Rali. Oh. Arane Bagus Rali. Dari bokatan watir-watir anak putu babut Bagong. Aduh jeh, Raden Culengku salah nyebute. Wong manggungan ki watir. Iya, iya. Tak tanggung. Babut Bagong urusannya karo Raden Culeng. Ah, iya. Aja nih bakakan apa sih? Dibakakan ini Raden Culeng. Ora apa-apa. Karena memang aran asline iki Bagus Rali. Bagus ya Rani ya. Karena turun bagus. Mbak. Anggrek bae dodok. Dodok ya kok sing ngecos. Sampai merinding, sampai ngab-ngaban dah sih. Bagus Rali. Arane bagus. Arane Bagus Rali. Heeh. Ari Bagus Rali ku sapa je? Apa kono? Ari Bagus Rali ku santrine Bagus Apit. Bagus Apit. Iya, Bagus Apit. Bagus Apit kudu anak papat. Siapa-siapa deh? Sing pertama Bagus Rit. Rit, cerit. Kelorone Bagus Narem. Narem. Ketelune Bagus Magrim. Magrim. Kepapatnya Bagus Depok. Bagus Depok. Singa Depok. Ih, bagus. Bagus. Bagus Depok. Oh. Para bagusan. Bagus Apit duwe bapak. Dua bapak. Arane Bagus Warida. Oh. Dua sedulur tua. Siapa kuno? Sing pertama. Bagus Sentayem. Sentayem. Sing kelorone Bagus Hidum. Oh. Oh. Para iya. Bagusan ya. Nah, dadi kotak ceritakan sing dasar dikit. Supaya weruh turun bagus. Benar. Karena memang Bagus Rali, Raden Bagong. Memang turun bagus. Turun bagus. Kenang apa turun bagus? Nah, kenang apa je para bagusan iki nguasai wilayah Dermayu? Karena memang warisane pak. Asline mah. Warisane, warisane iki bagian sindang kasih karo Dermayu. Iki mempakem sejarah. Cakrabuana. Kusangkan Walang Sungsang benar. Rabi pertama ya. Arane Endang Gelis, Endang Gelis. Anake Danuwarsi, Danuwarsi. Dwi anak Pakung Wati benar. Dwi Rabi Maning Karuwong Banten. Siapa, Kencana Wulung. Dwi anak Telu. Siapa-siapa? Muhammad Arif, Arif. Pangeran Jati, Pangeran Jati. Pangeran Carbon, Pangeran Carbon. Muhammad Arif dua anak, dua anak. Bagus Warida. Oh iya, iya. Bagus Warida dua anak. Iya. Bagus Sentayem, Sentayem. Bagus Hidum, Hidum. Bagus Apit. Apit. Bagus Sentayem dua anak. Bagus Rangin. Rangin. Bagus Hidum dua anak. Secayuda karo Wirayuda. Bagus Apit mau kan dua anak. Bagus iya. Rit, Bagus Narem, iya. Bagus Magrim, Madrim. Bagus Depok. Iya, iya. Oh. Sentayem. Ya mene dia anak Bagus Rangin, segala-gala. Iya, iya. Lamun dikandakna suwe. Suwe maning. Dawa maning. Dawa. Kenang apa aja? Nguasai Dermayu memang warisane. Para bagusan ning baku Cakrabuana bagiane sindang kasih karo Dermayu. Mulane tanah Dermayu, tanah sindang kasih dikuasakan yang para bagusan. Iya, iya. Tekang arsitem, ya tekang putu, ya tekang apa segala para bagusan. Jadi angger. Warisan emang hamba-hamba ya. Ya ku tanah-tanah. Ya ya turun mah turun siji. Iya. Cakrabuana. Iya. Tapi matching Banten para bagusan mah. Iya. Oh. Jadi ana batas-batas sih. Jadi pantes lamunan Bagus Bagong, Raden Rali, Bagus Rali menengning Dermayu manggungan gaya pantes karena warisan bapak tuane yang yuyute Dermayu karo sindang kasih. Benar ya. Cerita dasar dikit. Iya. Supaya weruh. Ah. Kenang apa aja menengning manggungan ora para bagusan ge. Berawal
Baka Bagus Bagong iki dadi jawara. Santrine Bagus Apit. Tujuane Ki Bagus Apit kongkon mong-mong bocah papat mau kakana. Anaknya Bagus Apit ga? Di antarane Bagus Erit, Bagus Narem, Bagus Magrim, karo Bagus Depok. Sing mong-mong siji ya Bagus Rali Ki Ipot ya Ki Bagong. Ari ipot-ipot soten jare wong Sunda pot-pot. Cepot oh. Baka jare wayang Sundane cepot iya. Baka jare kajirus jini kene ne Bagong. Bagong wonge mas siji wonge mas siji Bagus Rali iya. Ki Ipot Ki Bagong wonge siji iku santri wong sakti jawara nalikane alas purwa ndi alas purwaku ngendi kuno sakine dadi gabusku alas purwa gabus desa gabus desa gabusku alas purwa bengene alas gabus. Purwa iya dititipaken ning Bagus Rangin dadi Bagus Rali diperintah ning guruwe ning Bagus Apit Bagus Rali karena para bagusan lagi perang karo wong Landa perang ning Kali Ciponegara dadi tulung manaha. Oh banton anak para bagusan Bagus Rangin ki lagi perang ning kanake bahkan Bagus Magrim ga wis mangkat karo Depok karo Erit karo Narem ki wis mana dadi tulung awasana anaknya kita iya. Dadi mangkat mung Bagus Bagong Bagus Rali ki pinter wonge iya. Pinter guna tani oh. Pinter guna tani niku jadi tukang babat-babat kan iya dua pusaka apa kuno? Pacul loro pusakane ku arit duduk pacul duduk arikun pusakane golok oh salah ya titik mana? Klewang golok iya arane apa kuno goloknya? Golok apa kuno? Arane banteng lanang golok oh. Goloknya Bagus Bagong banteng lanang banteng lanang arane landepe beli kira-kira saktininya beli kira-kira lakas sing wani bahkan mateni wong Belanda gak bisa pirang-pirang lamun kanda mateni wong Belanda ngkone suwe iya. Golok kun ku ya golok kun ku kuno karo si jine sorban sorban soya ah sorban soya sembarangan iku mene ku bagus waru beli bocah sorban oh. Sorban karo golok barang ning jerone ning kono ana pusaka tombak ana pusaka pring ya embuh kita dewek beli weruh ari tombak karo pring mah menurut pepakem kula bawah Ki Bagus Bagong memiliki pusaka yaiki golok atawa klewang banteng lanang lawan sorban sorban mau bisa nutupi lamun nawong landa liwat kakana iya. Ya beli katon ditutupi sorban ning sorban kuwenku nah kian ceritane ceritane ngemet sing lea oh awas ngemet sing lea ngemet sing lea anak putune Mbah Buyut Mak Adah. Oh iya Mada oh, karena turun sambeng maning hari oh. Sambeng kan kisidum Bagus Warida iya. Bagus Mursad ya sing sambeng kusing kana kabe kejodohannya Bagus Urang oh. Awas kejodohannya Bagus Urang ninggalaken Rabi Ayu Lelea oh, oh. Dikongkon perang Bagus Urange Bagus Urange dikongkon perang jadi tinggalaken Ayu Lelea lagi meteng oh. Oh, mau nega Ayu Lelea itu anaknya Ki Mastara anaknya Ki Mastara Ki Mastara bakat turun mas iki turun Dermayu iya. Bakat turun mas para bagusan iki turun Sambeng turun Sindang Kasih bakat Dermayu turun mas turun mas iki Pendawa Lima oh. Menengening Lea
siji Mas Duki, menengening Ciponegara. Manado ya. Ya, Mas Uli menengening Cilandak. Cilandak. Mas Tara menengening Langut. Oh, Mas Lim menengening Tagog. Tagog. Tagog kan Telaga Sari. Tagog Telaga Sari. Dadi turun Mas. Sawise bagus urang mangkat, rabi dia ditinggalaken. Dia sangoni, lamun ia sira bener-bener jegara panyusul laki nira, ningkan laki lagi perang. Watir-watir ketembak. Iya, watir ya. Mas Tara diterima, singawit kawinan, sampai kian dua anak, nyusahkan wong tua sira. Iya. Jadi diusir ayu lelea kakana. Ning Mas Tara kakana. Wis makat. Ayo, lamun sandiwara makannya ya doding. Iya. Diusir lagi meteng tapi selahiran disangoni wayang Gatot Kaca. Oh ya was ki sangune aku sangune ki disangoni wayang Gatot Kaca. Ning mboke ku kunku mas kawine bagus urang kunku cirine kunu baune aku cirine para bagusan ku senjatane wayang mangkate ayu lelea diusir ning bapane kakana. Iya. Nah, nembe ketemu kelawan Bagus Rali. Oh. Sing Gunung Sempora mudun. Sing Cipinang Pait Sumedang ki mudun. Ketemu karo Ayu Lelea. Ditakoni nok, siraki sapa? Ayu Lelea, anake Mas Tara. Arikin anake sapa? Anake kita. Berarti dua laki. Siapa laki nira? Bagus urang. Oh. Ya ponakannya Bagus Bagong, Bagus Rali. Mm-hmm. Aduh, enok. Siraku ya. Kedulian-dulian temen. Kin garapan mendi garapan nyusul je. Iya. Ning umahe diusir. Ning bapak Mas Taraku. Ya wis. Mumbai nejakin ki lagi perang. Gabus ki. Alas Purwa ki lagi perang sing hati-hati. Dadi kakana ya, wong Londo ya pirang-pirang, Jawara ya pirang-pirang, Bencoleng ya ke, aduh, ndak alas, iya, dar der dor, nah nembe, ki Bagus Rali, atau ki Ipot, atau Bagus Bagong, nyelametaken nyawane, Ayu Lele ya, karo bocah mau kakana, anake, iya, nah nembe sorban mau digunakaken, keprang. Ning wiwitan sawo, iya. Sorban mau kakana. Ning gange seumur umur, gedene bocah meneng ning sor sawo beli katon wong landa. Iya. Selamat mulane benjang mengkorameng jagat wiwitan sawo kuwenku. Dadia keramat mulane sampai sekian dikunjungi nih wong babusku. Iya. Keramat buyut sawo. Ya anak keramat buyut sawo ku lamonan singkene ka gabus pasar ya gabus pasar ngidul setitik kana dalan sing saradan gebok mengipik mancing guane buyut sawo selamat ya kuning kono ya uji sekalian naranana ninggang ketemu karo Bagus Rangin. Selamat teh bocah mau kenang durung diarani karena ponakane dewek orang jadi diarani Bagus Sawo arane turuning sawo baik turuning sawo baik Bagus Sawo pranti turune ning sor jowar ning sor jowar pranti turune aku kuno bocah kuen ku bakam bok bapak mbok emaning sawor nah kune turuning sor jowar mulane benjang mengkorameng jagat. Di desa kian ki aranana desa Gabus Jowar. Oh, nama nih kok. Ane ya pengen mah Gabus Jowar ya bu. Bagus Sawo. Jaman kini mah baru beli bocah sih. Gabus Jowar. Ane ya pak Gabus Jowar ya pak ya. Anak iya. Gabus Jowar. Iku peninggalane ki Bagus Bagong karo Bagus Rangin kudu pak. Tapakane ke gunung. Mangane si gendi. Iya. Ya mau ahli tanam menanam. Oh, pertanian. Pinter guna tani, iya. Ki Bagongku. Iya.
Ki bagus rali ku pinter. Dadi ninggange nenanduran subur yang gue mangan kanggo rakyat. Sing beli mangan kanggo kanggo pejuang. Kanggo mangan sedina dinane pun ku ana buah-buahan. Ana sayur-sayuran. Bener. Ana pari. Pinter bagus bagong ku nenandurane. Sawise bagus bagong kelawan bagus rangin wis ngarani gabus jowar buyut sawo benjang mengkoje lamun sira gede lawon-lawon kejenang lamun meneng ning desa gabus jowar tak dadakaken kuwu mulane gak kuwu pertama gabus kuarane ya bagus sawo kubunek dadi takona bae ning ahli sejarah wong gabus dokumene ana ning balai desa kuwu pertama ya bagus sawo turun sing lea akhire mripit mene mbantu bagus magrib perang karo wong landa kakana perang karo wong landa ana bagus magrib bagus nara menangin ngendi konon menengening pejaten ngendi kono pejaten ku kroyak oh ana ning kono keramat buyut bagus narem ning koyo ono ya dadi sing lindungi sing mong-mong iki ya Ki Bagus Rali Ki Ipot atawa Ki Bagus Bagong dadi aran asline Bagus Rali Bagus Rali oh dadi asli turunan Sindang Kasih ya turunan para bagusan duduk turunan mana-mana duduk jadi ya pantes sih namun bila bantu karo rakyat Dremayu bila bantu karo rakyat Manggungan karena gak warisannya Dremayu karo Sindang Kasih masih turun Cakrabuana tapi turun Banten, Banten. Duduk turun Pakuwati duduk iya cuma turun Singkulon ya iya turun Banten jadi namun Manggungan Mang Banten ya wong dewek, dewek, keluarga dewek ning Sindang Kasih Majalengka ya wong dewek, wong dewek. Mulane gake wong Manggungan ning Majalengka ku pirang-pirang iya tuh ya takona besok rakyat kenene kun ku asal usulnya Buyut Bagong ya den asal usulnya Buyut Bagong ya tutu asal usulnya kin desa Manggungan nah lamun asal usulnya desa Manggungan ke dawa maning watiru rong dina gak beli peragat ceritanya jaket digerabak gak berperagat digerabak siapa sih ngunjali toline tiru gelem ngunjali tiru ne pira si sewanya ku gerabak ku karo belah karo belah iya karo belah ngerti beli karo belah ya weruh iya si jasa tugel iya bener ikan dana ke gerabagan dan dina ke iya iya mau nenang ora peragat sih karena kandane Mbak Buyut Bagus Bagong kandane gerabagan terus dilanjut iya. Jadi lamun asal usule Manggungan dawa dawa ari asal usule Manggungan mah tua tua pisan tua go jamane iki abade Ki Buanakerti oh. Buanakerti ke gunung Losarang Losarang engko oh. Muride santrine Raden Wanantaka kedadian Buyut Wanantaka kedadian Buyut Wanakerti Sari ora jadi Dewi Ayu Wanakerti Sari oh Wanakerti Sari ku Wanakerti Buyut ku wadon Wanakerti Sari lakine Buanakerti lanang Raden Jalon oh. Asal sing Sumedang Kerti Sari Wanakerti Sari Wanakerti Sari lho Dewi Sumedang maning ari Dewi Ayu Wanakerti Sari iki asal sing Lemah Wungkuk santrine Cakrabuana dua gelar Gandasari Gandasari ya dawah kini makan dana ngaprak-ngaprak mana-mana kok dingin gak dengan takon yang memaning-maningnya dongol kini Gandasari iya kok sejen abad maning Gandasari iya sebenernya Gandasari ku anak pia iya iya cerita kini sanjuara Gandasari cerita mana sejen Gandasari jadi saking pada beli beru iya saking beli pada melajari ake konuru aja maningkin sejarah pasti beda-beda. Oh, kini aja salah, jadi kini salah. Jadi bener kabeh sing beli bener, sing beli memelajari. Oh, iya, pingan ngerti nih.
Wong Islam bega sejen-sejen ya. Oh, pada tukaran, pada tukaran. Pada malulu bener kabeh. Ya padahal majare wong Islamika mah al amalu minal iman. Ide jeruan temen gini. Kun kuat sing endi kunuru, awas aja salah guna. Terus. Terus sing sapa kun adesku? Al amalu minal iman. Terus. Artine ru sing malu-malu beli kedung. Wis, usia bae mulane. Oh, bocah kok. Iya, anak bapak kufus. Terus bapak kaji. Terus berengkel bae nang utang. Ya Allah, tiru. Eh, dundang menek itu dukungan badudan. Duduk. Iya, dongeng ya. Ayo, tekan di kana mau gak bagong. Kang di kana. Minalima. Gandasari. Ay, Gandasari man itu. Gandasari ku jumlahnya 99. Oh, kaya. Sesuai karo Asmaul Husna. Benar. Jumlahnya ku. Sing pertama Dewi Rukmi, Rukmi. Ratu Undung-Undung, Sekine Lemah Wungkuk, oh, oh. Ya Gandasari, Babu Dampul ya Gandasari, Gandasari Lanjar Mani. Seketi ya Gandasari, Gandasari. Endang Ayu Siti Fatima ya Gandasari, Gandasari Siti Fatima sing ananing Cikawung ya Gandasari, Gandasari jadi jumlahnya 99 Gandasari. Wong emas sejen-sejen. Wong emas sejen-sejen. Iya. Darah ni siji baik kunuru. Gandasari. Gandasari ku priwe ku. Lah Rabi Nira kan gandas teman. Gandasari kan gandas teman. Iya gandas teman ning duite galak sih. Duh. Ku kadang-kadang beli mahami beli ru ngotot kadang-kadang ku. ya usah sok ongko-ongko baik senda. Iya benar. Ku enda teman bokatan memang pakeme mengkonon. Iya. Si pakeme apa, Ruh? Iya. Barang anda ketiru Purbasari. Sandiwara. Waras ya, Ruh. Bokatan Dewi Warna. Ayah Dodi. Iya. Go. Bagus Bagong. Bagong. Dadi aran asline Bagus Rali asal sing peningkiran. Santri utamane santri kang nomor wahide Bagus Apid, keturunane Bagus Warida, keturunane Cakrabuana, sing patutan karo wong Banten Kecana Wulung ya Sang Yang Sira, sing anak ning ujung kulon. Sang Yang Sira ku duwe kakang beli ku duwe. Ya duwe. Siapa? Sang Yang Gempol. Oh. Berarti Sang Gempol kakek sayange. Ya kan mah duduk Sang Yang. Hah? Ari sayang mama, sayang manuk. Ah iya. Mulanya anak cerita dongengan nalikane lagi ning Subang ya. Iya. Kenang apa Jakewu Cakrabuana dibanting-banting akan digebugi menang baik. Iya. Ning Sang Yang Gempol. Ya yong kakang Ipe. Ari barang maya. Bling lawan soten yong kakang Ipe. Aduh. Oh. Iya. Lamonan kudu kandok dawa maning kone. Disangkai mawara sakti ji ya. Sangkai mah beli sakti, padahal mah sebagus-bagus yang wong iki menghargai sing tua. Benar. Karena sing bedah alam pertama. Iya, cocok. Anane desa Manggungan, anane anak putu ning Manggungan, iki keberadaannya ki Bagus Rali, Bagus Ipot atau Bagus Bagong. Bagong. Kudadi ya sebeli-beli nih, bener setahun sepisan kudu dikunjungi. Dikunjungi dalam arti yang dongakakan leluhur supaya anak putune pada waras waluya jati pemerintahan desanya maju subur makmur ora kurang sandang karo pangan kuwen tujuane ku mengkonon go jadi asal usul lembat but Bagong aran asline bokatan garapan hidrokara ya bokatan garapan tahlil tawasulan apa. Ya aran asline Bagus Rali. Bagus Rali asal sing peningkiran. Oh. Majalengka. Sing kana ya. Lawas manggon ning Gunung Sempora. Sempora. Gunung Sempora. Pada weruh Pak Gunung Sempora, Pak. Weruh sing ana gulane, Kak. Ih, kana koci. Sempora. Hah? Aja go. Kun beda kono ujang beberune ngan. Iya. Bagus Sempora. Sopian. Sopian najis. Dibluke badak. Oh, dibluke. Iya. Ning Gunung Sempora. Ku Gunung Sempora kun di Cipinang Pahit. Cipinang Pahit. Ujung Jaya ku.
manang idule aku garapan mang tampo masku ku menang ini kono lawas kejeluke ki ipot ipot wong Sunda ngarani cepot Bagong ku cepot alah alah ki ipot ipot wonge beli pira jare mayakun ku kepitingen dogo wong sakti aling-aling bodoh bener wong sugi aling-aling marat larat iku wateke ki ipot ipot rendah wow. Tapi wonge sakti dari jawara hebat mulane meneng ning Dremayu diganti arane Ki Bagong. Ki Bagong. Jadi wonge ku lemu. Lemu. Hebat ku ya Den. Wong hebat. Ya aku pada karo kaji bo'uk. Ya iyalah. Kita mah Bagong. Kaji bo'uk ku bagin umay bubuk. Umay harap rubuk. Harap rubuk. Aku ini mah beli duwe baik ku Den. Lah yang ya wong harap rubuk ya beli duwe. Jadi umay kaji bo'uk ku. Harapan rubuh blesar, rubuh iya. Doyong alor, ngalor ngidul, ngalor ngidul. Tapi ngakune wong beli duwe bae, Kaji. Oh, ah, iya kunen. Ya ari ngakune sugi marane sobut, Dru. Ah, bocah. Ya beli duwe ningan. Entah sajatan jare kunu. Iya. Iya, alhamdulillah. Iya, kuwake bubuhan. Iya. Oli. Lumayan. Nanggape ga nanggap film sindene ugi. Dah ya lo. Eh film di sidene ugi. Bayangkan mah. Kayak ayah, kayak ayah Dodi nanggap sandiwara buane pirang-pirang. Iya. Hari kaji bouk sih. Ah lumayan kuat tuku bis loro. Alhamdulillah. Iya ku den ramone magarep nyupir. Ya iya bongpong batur. Kudu usaha duwe bis. Duwe bis loro. Yang budak dikenek budak dikondektur. Yang kusun lari sirat tuku bis magarep nyupir. Go, nah. Trimana dengan Pak Haji Bo'o. Buru-buru bis ya bis. Madren dalang. Ya Allah. Disakane oh, bis Sinar Jaya. Iya Rikun. Bis WC sepiten. Iya. Hari oh. Buat ramah kanan orang bis wat. Bis bis alam orang kanan. Bis walem. Bis malam. Oh. Sini dalam gede kan. Iya. Bis malam. Iya bis walem. Bis malam. Wis Bapak Kaji Bo'uk. Wis. Watiru terang. Ku. Semono kudu Pak. Ki Bagus Bagong. Nah, puas beli sekirane ke kono. Ya bokat kurang puas. Yang kotak puasakan. Ah, jek kurang komplit jek kono. Iya. Nah, kurang komplitnya leban di. Heeh. Ku. Lama pengen urus sejarah iki Desa Manggungan. Desa iya. Panggungan ya Jin iya, asal usulku. Ya dawa mau karo dina masa pragata. Masa pragata. Ya mong bae durung teka Kyai Wahyu Dine. Durung teka. Iya. Ai durung teka konon. Durung. Dari dawa maning konon dong. Ora, mas, masih japirak ini japirak. Ini. Asal usule tahridi bae priwe. Apa? Ya tahridi ku meneng ning kene ku priwe asal usule. Asale dadi sekretaris diwarna. Oh. Barangan sing tekan, sing beli dalang ya, ya iya. Mengkel. Iya. Kok? Ya terus? Ya mbuh kini pada, ya kini durung mangkat tak kini bisa detel kini. Ya kan gue selingan dikit mak nih guri kuana susi arjeti ora. Cih. Ya kok gue nembang, ih lah kasing sawir ya. Lah ya kok, ih kayak dalang organ baru. Kayak kaya sandiwara kayak organ disaweri. Pengennya ku disaweri watiru mah. Ampun ya. Nah balik maning. Ya. Mau. Karena jalukan wong kene padu bedar bae. Sejarah asal usule makome Ki Bagong. Ibu Ki Bagong. Jadi mau cek cerangaken. Arane Bagus Rali. Asal sing peninggiran. Santrine Bagus Apit. Ipot-ipot soten julukannya wong Sunda. Ya menano makono den bahasa wadanan ya. Bahasa wadanan. Karena menengin ning Sunda, iya. Ning Sumedang. Ya kuingan ajis bayi badak jengan. Iya. Sopian ku. Kupadal mah bagus ya dengan. Bagus arane. Kenang apa julukannya badak. Ya mampat wadanan. Di sih. Lah ya lebih katon semono gede nih bocah ya. Oh sing bayit ku. Bayit. Ah bocah numpak motor kita kebesan bae. Ditunggangi ku. Iya, lagi kan menginep ning kita kono. Nginep 40 dina. Ah, tetapa. Ora. Andonan tetira. Beli. Hari kuna napa? Diupak-upak wong.
Aduh. Iya ya jus. Sembarangan bae kono. Lagi dia temenan aja. Apa wis tek aja Bapak Kiai ne? Durung. Durung. Masih dalan. Jare masih subuh je Den. Subuh. Iya tek ade ku. Ada. Mau ngebel kah? Tutugakan bae jadi dingin. Ah. Anu ku ajis ku pernah turun ini aji. Pernah. Hari ini reang masih ada marah kuatiru jadi aku pengen jadi dalang. Ajis, iya ya. Ajis ya. Ya tak kenal aku. Dalang sandiwara. Iya pengen jadi dalang sandiwara, pengen terkenal. Lu pengen jadi raden ya tau. Iya pengen jadi raden. Ya wis ora apa-apa. Ya wis mana turun ning Buyut Bagong. Iya. Aja mangan aja nginung sun 40 dina. Ah. Mangane siapa watiru? Lengko bae. Lengko. Iya. Biar orang kebeli puasa. Ngomong gue. Aja di karton nih gak? Siram di karton. Alhamdulillah wis tekai. Alhamdulillah wis tekap. Iya. Kan dia wis ya. Alhamdulillah Bapak Kiyainya pun dugi. Dari subuh. Ngadiri acara unjungan haule Mbah Buyut Bagong. Mbah Buyut Ipot. Ipot. Atawa Mbah Buyut Bagus Rali. Bagus Rali. Yang kok ngenteni Bapak Kiai dikit. Iya. Nah depan bokatan pegel. Pegel. Aranega. Iya. Jadi sepisan maning Pak. Uh-huh. Bokatan kula ceritane salah nyimpang karo sejarah-sejarah singgwis. Uh-huh. Kulakin jaluk ampurane. Cocok. Bokatan kula salah ucap. Uh-huh. Salah dongenge. Iya. Orang. Malam kula mawis jaluk ampura. Iya. Mau. Karena masih mending gak ngandakakan wong. Iya. Masih mending ngandakna tang taridi. Iya. Ya beli paling dijotos. Ana wonge ora ya. Iya. Nah, apa-apa sing awak ngandakna bapakku paling dibacok. Kongkon lurae. Iya. Tapi bakal ngandakna keruhun. Oh. Watir-watir nunggang motor dijorogaken. Aja gak konon do. Iya, aja buyut. Iya. Aja rusuh. Watir-watir salah kuku mekonon. Iya, iya, iya. Jadi ya mudah-mudahan lamun ya lamun salah yang jaluk ampurane. Nah. Bukatan beda pendapat sepisan maning jaluk ampurane. Jaluk ampura. Karena kula manusia gene salah luput lan dosa. Mung semanten kemampuan kula Raden Culeng pribadi dibaturi. Kakaji Bouk. Sareng Watiru. Watiru. Kula akhiri billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Ahmaduhu subhanahu wa ta'ala hamdu 'abdin mu'tarifin bisidqil yaqin. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد إنكم قال حرمتي para alim para kiai para asatidz Asatidzah, para sesepuh, bini sepuh, tokoh masyarakat. Ingkang kula hormati Bapak Kuwu beserta staf lan jajaranipun. Bapak-bapak, ibu-ibu, rekan remaja-remaji, wabil khusus panitia penyelenggara, kang alhamdulillah dalu sapuniki undang kula lan panjenengan sami dalam acara haul Buyute kula lan panjenengan sami, muga-mugia ketemuan puniki ndadosaken temurune hidayah, rahmat lan barokah Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Ngeling-ngeling dateng buyute kula lan panjenengan sami, ya Buyut Bagong, ya ya jare wong manggungan, iki yo mau kawis diceritakaken ora temtune mau ora. Iya, kula mau beli weruh ceritanya kurang. Tahu tekan kene wis prakat ya. Alhamdulillah. Dadu ternyata mau cerita kah orang jare
ya bahwasannya ternyata buyute kula lan panjenengan sami wong manggungan ki dudu wong Hindu, dudu wong Buddha, dudu wong Kristen tapi penyebar ajaran agama Islam. Sepatutnya dan selayaknya kita kang dadi anak putune ki ngeling-ngeling ternyata kula lan panjenengan sami anak putu bisa kebagian nur cahaya ajaran agama Islam saking sapa saking kaki buyute kula lan panjenengan sami. Kita ning kene sekian dodok ning kelas gumelar dudu olie kita sing bangun desane kula lan panjenengan sami inggih punika wong-wong sing wis ninggal dunya. Kita mah urip ki wis kari enake, dalane wis rata, pengairane wis dadi, listrike wis manjing. Alhamdulillah. Zaman bengen kaya ngapa manggungan, dalane blekuk. Listrike durung manjing umae peteng ribet. Bakal waya sore geger rebutan nyulet lampu. Ya, bakal pengen bangkat mengeranjing ya kudu mlaku. Pengen adus kudu ngangsu. Pengen betek nyigari kayu. Nggih mboten? Bareng sekian jagate alhamdulillah. Umae peteng lampue tinggal kari cetet. Pengen adus sanyone kari cetet. Pengen betek kompore kari cetet. Pengen mangkat pengeranjing motore kari cetet. Tapi ternyata uripe angger kecerak. Nggih mboten. Makane kula lan panjenengan sami anak putu muji syukur maring Allah Subhanahu wa taala kelawan apa? Kelawan ngeling-ngeling jasane wong tua kula lan panjenengan sami. Ngapa? Karena dalam kehidupan kula lan panjenengan sami wong Islam, Nabi pernah dawakan idza matabnu adam in qata'a amaluhu illa min salasin. Sodaqotin jariyatin aw ilmin yuntafa'u bihi wa waladin salihin yad'ulah. Idza mata nalikane mati ibnu adam sopo anak putune adam ki golongan manusa ki apa dawuh kanjeng nabi in qata'a amaluhu maka kabeh amal ibadahe pegot kabeh illa min salasin kecuali telung perkara. Apa kang telung perkara mau? Siji sedekah jariah, loro ilmu kang manfaat, telu anak kang soleh. Kang kaya ngapa anak kang soleh? Inggih punika anak kang dongakaken wong tuane. Dadi sing blin dongakaken soleh beli? Ya beli. Karena anak diarani soleh bahkan dongakaken wong tuane, bahkan durung bisa ndongakaken wong tuane, durung bisa ngormati wong tuane, berarti durung dadi anak kang soleh. Jadi anak yang soleh itu adalah anak yang mampu ya memanfaatkan apa yang ditinggalkan oleh orang tua secara baik dan benar. Termasuk murid-murid kuyute kula lan panjenengan sami nganakaken haul, nganakaken unjungan supaya apa? Supaya anak putu weru. Ternyata kaki buyute kula lan panjenengan sami bukan orang sembarangan tapi penyebar ajaran agama Islam. Cuma kenapa jek angarane buyut Bagong? Ya date wong bengen menyamar. Ya mong terang-terangan bagus rapi. Bagus-bagus rapi gin ki wa muridnya bagus apit. Bakabus bagus api teh ya rombongannya bagus entayem buyut sidum. Anaknya siapa? Anaknya ki bagus warida. Baka warida ya anaknya siapa? Anaknya pangeran Arifin. Arifin ini anaknya siapa? Anaknya pangeran Walang Sungsang. Bisa aja AO kader di dongeng gue mau kok kelalen maning apa? Nah iya ya kenapa? Karena perputaran sejarah nggak bisa dibohongi. Penyebar ajaran agama Allah Subhanahu wa taala ternyata kula lan panjenengan sami nggak bisa jauh. Ya kenapa? Karena penyebar ajaran agama Islam ya rombongan kuan. Nggak munculnya bagus entayem, munculnya buyut sidom, bahwa buyut sidom mana mengwilayah kidulan, garis wilayah Temiang, dua murid siapa rombongannya ki Andran, ki Caping Garing. Ya sampai tekang muncul kejadian Cilege, buyut Jabang Bayi, terus menene ya mana rombongannya ya buyut
Bagong memperjuangkan tanah kulak lan panjenengan sami dari sejak zaman penjajahan Belanda sampai dengan merdeka menyebarkan ajaran agama Allah Subhanahu wa ta'ala. Supaya apa aja Kang? Supaya anak putune bisa selamat, uripe adem, uripe ayem, uripe tentrem. Carane gopekan ajaran agama Islam. Baka wong Islam ya Kang, adem uripe selamat. Jakat corona baka Islame bener beli pati butek wa. Dadi ne butek yo Islame beli pati temenan, dadi rungsing benang beli ditanggap-tanggap. Iya kayak wong sebelah kita gini. Iya butek bae. Kenapa ayo digopeki sing bener? Ya supaya apa? Supaya ketika ada apapun, musibah apapun dalam kehidupan kulak lan panjenengan sami, tetap gopekan kulak lan panjenengan sami maring Allah Subhanahu wa ta'ala. Teka COVID-19 manusia ditutup KB belum limangkat mendi PPKM. Tapi bakal wong Islam ya ora kaget biasa. Ya kenapa? Ya bakal wong Islam sing temenan banyak yang tapak yang wiridan. Dadi ne susah yang ora ilok tapak ora ilok wiridan biasa ngamprak-ngamprak bae. Begitu di PPKM ya butek. Ora bisa mendi. Serak biasa kholwat, biasa muzla. Begitu PPKM cek tasbih bener ga illallah illallah illallah. Kun mau begitu PPKM gawe statusan teman-teman Facebook kapan bebas kinki. Kosi mene bloli kudu dipak vaksin padahal ketika kulak lan panjenengan sami merenung menghayati ternyata ini adalah cara Allah Subhanahu wa taala ngelingaken kulak lan panjenengan sami manusia bahwasanya kita tidak punya daya upaya apa-apa haja belaga aja sobut, aja sombong. Buktine ketika Allah Subhanahu wa taala menurunkan yang namanya corona kalian semua tidak bisa apa-apa. Negara yang merasa dirinya adalah adik kuasa, negara yang paling kuasa, paling hebat, bisa bergawe bersenjata macam-macam, bisa ngancurakan apa baik, ternyata kelimpungan juga dengan corona. Begitu corona tekas rogar dipedil karo apa? Supaya apa? Hilang belagae, bisa jeng lawan Gusti Allah dau karo corona wis kelimpungan kabeh. Gusti Allah bakal wis ngelelece manusa ku ya nemen wa. Apa kita mengeleleceh ku paling moyokin yang status Facebook? Baga Gusti Allah, hajar habis. Zamane Nabi Ibrahim, ana raja kang gandang pertentang, laka sing wani, wedi kabeh. Sapa aja kang? Raja Namrud. Pada waktu kuna zaman yang rayate. Raja sing sebelah-sebelah yang ngeper baka karo Namrud. Tapi begitu ngelawan Gusti Allah, dikalahkan yang Gusti Allah, karo apa Gusti Allah nyerange? Beli karo kerajaan maning. Sing mudun dudu malaikat terlalu hebat Namrud nglawan malaikat. Ya, apa dikirim pendekar sing tanda Jawa golongan Wiro Sableng beli. Wis ora Wiro Sableng ora sudah wirat kehebatan. Siapa sing dikirim Allah Subhanahu wa taala untuk menghancurkan raja yang bernama Namrud? Gusti Allah ngutus lamuk sing suwiwine tugel siji. Apa beli ngeleleceh Gusti Allah? Raja hebat, gua gandang pertentang wong wedi kabeh kalah karo lamuk sing suwi pintu beli siji. Mangane aja macam-macam karo Gusti Allah, mudun corona, ini bencana, bukan. Tuh bagaimana Anda mengatakan ini bukan bencana? Kan ini kan menimbulkan kesengsaraan bagi masyarakat, ya bagi sampean sing sengsara. Apa ada orang yang bahagia, orang yang sangat senang dengan turunnya corona? Ada. Lah siapa? Pabrik masker. Seneng beli pabrik masker? Seneng. Tukang gawe vaksin? Seneng. Dengan anaknya corona vaksinnya laris? Dengan anaknya corona maskernya? Berarti Allah tidak akan pernah menurunkan musibah kepada siapapun. Kenapa? Karena prinsip masaibu kaum inda kaum fawaid. Musibah bagi segolongan orang, tapi bagi segolongan yang lain adalah sumber rezeki baru. Nah ini aja ilok curiga karo Gusti Allah. Mbamane sampean motoran. Lagi enak-enak motoran ana bocah karepe dhewek, motore sampean tabrak. Bah! Sampeane tiba, brak, kecetit abu, motore bubrak. Rezeki tablai. Rezeki tablai.
temenan blae. Iya blae sote jare sampian kan, tapi jare tukang urut. Jare tukang urut e rezeki, jare bengkel motor e rezeki maning, berarti Gusti Allah dinakuanku ngudunakan rezeki tablai. Makane ajai lok curiga karo Gusti Allah. Gusti Allah mah baik karo manusia, kurang sepirane sok. Ya, Allah tidak minta terlalu banyak kepada manusia. Satu yang Allah minta apa? Ngibadah karo Gusti Allah. Dah sampian ku mau nih orang duwe apa-apa, orang bisa apa-apa. Jebral lahir ning alam dunia, apa pada melu kegawean karo Gusti Allah. Lagi Gusti Allah gawe tangan, apa dika pada melu masang ijiriji. Ayo, apalagi Gusti Allah gawe mata, apa melu masang idep. Semua otomatis Allah yang bikin kok. Terus baga Gusti Allah kegawean beli tanggung-tanggung. Genai beda, arane beda, cara tumbuhnya juga beda. Contoh aja kang, contoh rambut. Bakas ning dhuwur ndas arane rambut, dhuwur mata arane alis, sing ning mata arane idep, bakas ning sor cungur arane kumis, ning sor cangkem arane jenggot, ning dada arane simbar, ning sor wulu wentis. Apa priben maksude? Kliwat apa nih sih, Pak? Sing ning ndas arane rambut, dhuwur mata arane alis, sing ning mata arane idep, ning sor cungur arane kumis, ning sor cangkem jenggot, ning dada simbar, ning sor bulu bentis. Usman tengah masih akeh bocah cilik iki kok kudu lengkap kabeh bayongan kah. Tapi yang jelas, sing jelas cara tumbuh rambut itu ternyata beda-beda kan. Sing ning rambut bawane pujare porete, tapi bakas ini ngalis mentok wa. Beli bisa dawa itu hebatnya Gusti kuayang wa. Lamun rambut kabeh cukule pada karo rambut ndas wa, ya prakat waktune nyukur bae uripku. Iya ora, iya dina minggu nyukur ndas rambut, prakat ndas rambut dicukur, alis wis dawang lambre. Cukur maning rambut alis, begitu alis prakat dicukur idepe dawa maning. Cukur maning idepe, begitu idep ragat dicukur, kumise dawa, kumise pragat jenggote dawa, jenggote pragat simbare dawa, simbare pragat bulu wentise. Seminggu wanya nyukur baik pragat waktu ne, tapi Gusti Allah gawe ne otomatis. Ini rambut dawa subuh jare dawane, tapi bakas ini alis mentok wis semono. Kadang-kadang menusa wis dicukulaken alis semono ya beli terima dikerok alis ya. Digambar dewek celunang celaneng, celunang celaneng, ana sing gambar samurai, ana sing cecek-cecekan. Ya. Ya kok si alis dicukur prake dicukur pengen kandel ditanduri maning. Dela maning medioyos alis piwa. Nah iya, otomatis semua Allah bikin auto. Otomatis. Kenapa? Karena kasih sayang Allah Subhanahu wa taala terhadap manusia. Jalukane Gusti Allah siji, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ai lempeng bae wa. Diwas kita neng kene tak goyang ora. Budon jawab Allah. Eh bakang kene nek goyang. Goyang maning jawabku. Ulangi. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ora ada sedepin ora kono. Wa mas lan sapisan-pisan kholaktu orang nyiptakaken ingsun aljinna apa bangsane jin wal ins lan bangsane manusa illa liya'buduna kecuali kanggo ngabdi maring Gusti. Dadi golongan jin kongkon ngabdi, manusa ya kongkon ngab. Golongan jin kongkon ngibadah, manusa ya kongkon ngibah. Bareng mau cerita golongan jin setan merkayangan kang ananing dermayu wis padamu alap wis pada mancing agama.
jin setan berkayangan pada manjing Islam terus menusane pada pengen bedal. Maksudnya pengen bedal ya srok bae titenana, tajuge sepi masjid kos. Bakal waya subuh jamaah, jamaah ning jero masjid karo jendela masjid ake jende. Halo. Konon. Ya tadi ya Kang Ayu balik maning mengajaran agama. Supaya uripe adem, supaya uripe ayem, supaya uripe tentrem, selamat dunia sampai akhir. Kang Islam-Islam apa? Kader kebong makabega begadangnya mati. Butak-butak temen. Ustadz ya mati, jekia ya mati. Ya none mah bener juga omongan mekonen. Iya bener, ustadz mati, kiai wobla gedot, bocah arepe dewek. Iya bener. Tapi aja ilok dipadakaken matine wong gawa iman Islam karo matine wong karepe dewek. Contoh aja kan, rongokaken. Ayam pada ayame. Yen mati pada matine, ayam mati manjing kuali, ayam mati dibuang ning. Maksudnya apa cekang? Ya, bakat contoh delenge ayam, ayam pada ayame, anak ayam bangkok, anak ayam waren, anak ayam kate, berbagai macam jenis ayam KB gadange mati, bener? Tapi punten, anak ayam kang mati manjing kuali, anak ayam mati dibuang ningkali. Apa aja kan sebabe? Ayam kang mati manjing kuali karena mati gawa asmane Gusti Allah. Marak mengwa lebe, marak mengwa wa ustad bengen mawa wong nyembeli ayam. Kubeli kau tuh pas das bae kau bocah sekian. Bisa beli jampin aku ini yang senjela belagai tadi. Uang bengen bebakannya nyembelian ku hati-hati. Lapa? Ya itu kan sertifikasi halal. Maka marak emang lebe, marak emang ustad. Kenapa? Karena hewan yang disembelih tanpa menyebut asmane Gusti Allah pada bayak karo batang. Makanya tekaning walbe, tekaning kiai. Bari teka gak beli tekane bayi nyembeli aku bari nyangking selawat. Dudu selawat, selawat. Maksudnya sesela kenajak liwat. Ya iya lah ya. Ibaka selawat Allahumma sholli ala sayyidina. Nah baka selawat isijen seselakan aja liwat. Tekang ustaz, tekang ning kiai, ayame dicandak, ladinge sing landak, terus ngucap bismillahi wa la ilaha illallah Allahu akbar. Das, ayam mati tapi nggawa asmane Gusti Allah. Manjing emang kuali, baka manjing mengkuali ku bature ki wajahe, laos, kemiri, mecin, bawang putih, bawang abang. Ya ayam kang maune uripe nglekor ning lemah, kandange paduan bae, tapi begitu mati manjing kuali diangkat derajate. Begitu ayam mau mateng, oli beli digeletak ning lemah. Taruhe ngendi? Ning dhuwur meja piringe. Keangkat derajate gara-gara mati nggawa asmane Gusti. Lagi uripe mambune ayam sedep beli. Blenak payah mambune, tapi begitu wis mati manjing jero kuali mambune sedep liwa. Dikalam dikirim berak beliwa. Seneng beli. Kenapa? Karena si ayam mati nggawa asmane Gusti Allah. Tapi anak ayam pada bayi mati nih, tapi beli nggawa asmane Gusti Allah. Ayam apa aja kang? Ayam nyebrang dalan tabrak motor kriak. Manjing kuali itu dibuang ning kali. Buang ning kali uripe tambah nanjak tetambah mudun mudun wa mau nening duwuran kin mengecebrok ning banyu bature sapa ular belatung kotoran mambune lamun dikirim wayem kun gelem beli bawa beli tampilingi ukuran sing ngirimi leleceh bocah ya
Kenapa ayam pada bayi mati nih? Kenapa bakal dikirim ayam kinti ke sewot, dikirim ayam kamsen? Itulah kehidupan. Bakal uang mati gak wane asmane Gusti Allah. Ki bukti nih, sampai bengikian masih dirubung-rubung anak butuh. Serok karsiwan sing mati, kok sia kaya kenen? Ya serok hari golongannya kasiman, kardamin sing mati, serok bisa beli ngumpul na wong sama ini. Tapi buyut bagong, alhamdulillah. Malah acaranya beli siji, beli ngaji baik, dongeng wak. Bayangin, dongengnya beli tanggung-tanggung wak. Sing diundang di kaki Dalang Candrasari, BRI, Susi Arjeti, jiji neki. Serok, lamun wong manggungan, nanggap Candrasari ne pira. BRI ne pira, Susi Arjeti ne, bengikin wis dadi siji wak. Borongan pisan, bu bayare pira ki. Alhamdulillah. Ya dikane cetakane karya santai bae kadher maune dongeng. Terus kadher ngelamar ya kari sungkin mah. Jadi kon bae sempat ya tek-tekane bisa sempat tinggal balik gitu mah sen putak temen. Oh jadi saya nyanti-nyanti bae kadher ana Raden Suleng sing dongeng eh tak kongkon ngrongokna dikit seri mah kari beli metune apa ora. Eh terus klek-klek ora sedakep warin dengak nyawang-nyawang kelir Korea. Enggak iya. Alhamdulillah. Lillah. Tapi kan jelas apa aja kan kematian yang membawa asma Allah subhanahu wa ta'ala. Kematian orang-orang yang dekat dengan Allah subhanahu wa ta'ala akan jauh berbeda dengan kematian orang biasa. Wong biasa mati ya haus tinggal keroyong. Tapi bakal wong sing parek karo Gusti Allah matine uripe masih gawa barokah kanggo anak putune. Makane sampeyan wadu-wadu juara mono tapon ing Banten. Yen cang tapahan ing buyut Bagong. Padu 40 dina pe wajah balik-balik. Tas bene di unyeraken illallah illallah illa padu 80.000 be sedina sewengi iki. Ala gemuyu. Lah maksud e Kang, ya kadang-kadang kita anak butuh ki kelalen. Ari wong kanak-kanak disebut-sebut. Ari wong kanak-kanak diagungaken, didongakaken wong tua dewek liwat. Padengane sok ditenana bakal waya tahlilan ila hadrati syekh yen wit Bagong kegawa beli liwat gawa di kelingan iya ya kepoko tahlile ning buyut nenek sok tahlilan ning usejene kegawa beli ya beli kenapa syekh kan kegawa rikin beli wa ila arwahi ahlul ma'la wa ahlu syubaika ma'la syubaika ku kuburan ning Mekah ning Arab sing dikubur siapa kenal beli didongakaken kuburan manggungan kegawa beli de sing dikubur mamang ira ning kono kumbok ira bapak nira kenang apa beli didongakaken ente tuman gini wong ki supaya apa aja ngerasa bener bae wa ternyata kaki buyut ya kula lan panjenengan sami arang didongakaken ning anak putune kan urip blaratan kaya kene kenapa karena adoh karo matur kesuwun ning kaki matur kesuwun ku jekang Gusti Allah bagian matur kesuwun ning Gusti Allah kaya Gusti Allah ngirim utusan siapa rupane buyut kian karo sing katon be durung bisa matur kesuwun apa maring sing beli katon plogrong-plogrong di kaki desa kian oli babade golongan kian desa kian oli gawene kian ilok pada matur kesuwun iya bambu-bambu priwene. Maksudnya kalau kamu tidak pernah berterima kasih kepada yang buyutmu, berarti kamu adalah manusia-manusia yang durhaka di dalam kehidupan. Kamu jeblak-jeblak bae andak ki. Bagian ngomong-ngomong sesat kafir bujareng kono lah. Iya, kin ki kiai sesat karena pendek endah sundang sesat sing penting laris tek temen. Ya kenapa? Ya karena permasalahannya kita ini sebagai makhluk ya sosial di dalam kehidupan karo singkatun beli bisa matur kesuwun apa maning Gusti Allah bakal ngupaikan beli katon plogrong-plogrongnya bakal kaki buyute kita yang jelas sing gawe desa manggungan kian sing babat kian sing gawe tata pengairan kian sing gawe pesawahan kian ternyata sampian beli matur kesuwun ya apa maning karo Gusti Allah boro-boro matur kesuwun karo Gusti Allah gue pari dilep kabe kongkon zakati aku enak-enak temen kita sing pegel masa kongkon zakati Allah
Napa? Karena kelalen karo Gusti. Bagian anak Gusti Allah gak bakal beli tekor ya memang sadadia. Iya. Apa perlu dihitung maning ta? Maksudnya aja kang, dikan nandur kuning awang-awang taning lemah. Aining lemah, lemahnya siapa? Ilok ngerasa gawe dewek. Embu hari gawe, padu patung pira dika lagi Gusti Allah gawe lemak. Orang melu patung. Lamun ditandur langsung lah ke banyu-banyu dati beli. Jadi banyu ini siapa? Hai Gusti Allah maning, bukat gawe dewek dika sama banyu nek. Begitu banyu reteka, blarat, parine disebarakan pada cukul. Dicukul akan siapa? Beli dicukiti dewek. Kuayang aile ya wak nyukiti siji-siji. Iya, begitu parine pada cukul. Sebrak simpinian, ditandurakan celeb, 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 celeb. Padang anak siapa sing macek? Iya, ya bakal meteng terus nganak sepi benurah. Dia bakal pari mang anak dikit nembe meteng ora. Bakal wong kan meteng dikit nembe. Lah iya wak. Kok bisa makan? Ya bisa. Kenapa aja kang menjadi berbeda? Karena sing ditandur beda. Bakal pari dadi neng anak dikit nembe meteng karena sing ditandur bongkot. Bakal wong meteng dikit nembe sing ditandur kan pedit. Wis meneng amang sengerti ya bakal durung wolulas mau meneng tahan be gemuyune. Ya tadi cakang, ya ketika gulalan panjenengan sami menghitung seluruhnya berapa kontribusi manusia sampai padi itu panen. Nol besar kok. Banyu ya kader banyu, tinggal kari ngiliakan. Sing nekakakan banyu siapa? Sing ngudunakan banyu? Apa? Gusti Allah kabe. Gusti Allah njaluk beli kabe wak, 10% mung. Malah ulama sekarang ada yang berfatwa 5%. Ayo cakang zakat, percaya. Anu nih maning manggungan kisah sawai 100 bata, 200 bata mah masih jakat, kecilik sih. Ya 100 bata nih manggungan, paling oli wolung kintal seton norah. Ya, oli wolung kintal, jakat 10%, 80 kilo, ya kecil wili-wil. Iku sing sawai hektaran tiba, wayai panen oli 200 ton. Jakat ya, ndara nih beli wolung truk. Begitu ndelung wolung truk, yang kok dikit ke Gusti hari semini merang. Makane ya ketika kula lan panjenengan sami belajar ngandel belajar eling maring Allah Subhanahu wa taala yakin wa uripku adem. Kenapa? Karena sadar diri kadergah wis diatur ning Gusti Allah. Beli bakal nyalakaken apa-apa, beli bakal nyalakaken siapa? Siapa wis percaya kadere rezeki sing bagi Gusti Allah ya wis. Kan sing oli bagian ya wis endak kita ora oli ora apa-apa berarti durung rezekine. Un mengaji, lahir kun majoli bay, ras dogoli, bantuan kun oli. Anak nih kene si makanan ko. Hai anak. Oh iya, saya tidak akan berngerongok akan entah. Iya, ya maksud ibu saja kesirian maning. Ya saking kubu nih, ko nyalakan kubu di kama. Yang singarane kubu sedermayu, kipengen nih kirayat kioli kabe wa. Mung datane semono, gak kubu kebis milih maunya ki. Aran kini kesugian coret, ganti karo Warsiti. Kini ganti karo Carini. Begitu dirancang ning kubu karo Pamong, diajok akan mana? Ilang maning gantian ki, ya bu ya. Ya iya putek ya, ya iya. Ya karena anak titipan bu sing kanan deh ga. Ya tadi cek kang, ya makanya sampean masyarakat ya jelo kesirian karena semua menginginkan pengen kebagi. Tapi begitu beli kecatat, beli kebagian, nyawis kari tinggal nyawis. Bokat kudune kita ora oli. Alhamdulillah, saya tidak akan sing oli. Moga-moga kita maake rezeki dewek sing Gusti. Adem urip ya, kuwa. Beli pating sergot ngar. Ngar pun mau bakal nyawang sing oli, terus petong-tong mati kura. Terus pedesel, pedesel. Ya, akhirnya karo sing oli sengit. Ya, karo kubu sengit, karo Pamong. Tekang RT disengiti di kaki. Picek saking RT ini. Orang katon kita beli duit apa-apa. RT nasi bira melas temen teh. Gaji telung bulan sepisan gak bakal diulung akan.
kehantem habis-habis. Maksudnya de aja ilok kesirian karo rejeki neng uang. Karena rejekiku sing bagi dudu departemen keuangan Gusti. Wis karin rima alhamdulillah. Gede cilike ya priwensi. Jadi apa bakal sampean dipayi rejeki ning Gusti Allah cilik, be apa Gusti Allah sengit ning sampean beli. Bisa jadi saking emane Gusti Allah, bisa jadi saking sayange Gusti Allah. Asal sampeane yakin manut nurut karo Gusti Allah. Ya yang ben aja Gusti Allah kok beli adil temen sih, jari kita sing sembayang bae, puasa bae, kok si melarat bae, kun ora sembayang-sembayang atan ku sugi. Ana maning ningkine sing mekonen ku. Iya lengkap bu ternyata masyarakat itu kaget. Gua yang putek bu udah dikewuning kayaknya masyarakat yang makonon. Maksudnya gue ya aja ilok protes wa. Arep nganakakan protes mawa. Cecek. Buru cecek. Singaran cecek iku uripe nempel ning tembok. Barang sing dipangan ning cecek bisa mabur kabeh. Ayo ya beli. Lemut mabur. Laron mabur, lamuk ceceknya bisa mabur beli. Ayo, orang ilok protes cecek bisa enggak Gusti, orang apa-apa kita mau beli bisa mabur, tapi kula yakin sampean masih ngupai rejeki ning kita. Cecek beli bisa mabur, lamuk pada dipangani cek. Mubang, mubang beli menang-menang cetok maning, cetok maning. Warak beli cecek durungan awa berita ning TV cecek busung lapar disuruh. Napa? Karena betul-betul yakin kita dipayi urip Gusti Allah pasti dipayi rejeki ning Gusti Allah. Apa sampean dipayi jejeg Gusti Allah tangane jejeg sikile jejeg ana kuping ana mata ana cungur ana cangkem kadang-kadang masih geger kelangan pangan. Sing arane ayam dipayi ning Gusti Allah ku cucuk karo ceker loro jerijine wolu. Mangan beli. Mangan. Kelaparan lho. Bayangin wak, dipai cucuk cekere loro jirijine wolu, singaran ayam, ngempani anak 10, randa pisan wak. Ya ayam randa ora wak. Ya kan lah ayam luru pangan karo jakone. Lah, ayam ngempani anak 10 randa pisan, kadar tika randa anak siji putak temen kau di. Ayo punten gini wasing randanya kita melakikan ayam gini kiwa. Iya ayam kita meranda anaknya 10 kempanan KB. Napa yakin karo Gusti Allah. Setelah yakin karo Allah Subhanahu Wa Taala hidupnya konsekuen dengan waktu. Maksudnya aja ang sok titenana singarane ayam sekalipun beli dua jam tapi tangine beli lok kawanan. Bener beli dua jam beli ayam. Awas wak, kita kandang jam di kandang ayam wak. Dikane maning pendelak. Kita makan daga ayam, beli duit jam sun. Tapi tangine beli lok. Kawanan. Ayo sorok, ilok beli anak ayam tangine rada kawanan. Ngaja boro tangi kaya kawanan wak, singaran ayam. Awan rada ngantuk, mati resikonya sorok. Sorok, anak ayam beduk-beduk ngantuk, lenggut. Lenggut, majikannya apa? Wah, sembelih be jemi, ngantuk jiku. Ayam kadur ngantuk bae ancamane di sembel. Makane ayam rejekine beli lok pegot. Napa konsekuen uripe. Wong durung pada tangi srengenge durung metu. Ayam wis bareng kita menusa jam mapating cerantel ning tangan, jam ning HP, jam ning meja, ning tembok, tangi kawanan bae. Halo. Halo, iya, syukur hari ngaku mawa. Waya subuh jam 6, setengah pitu. Wong-wong mau usolli fardu subhai rok'ataini mustaqbilal qiblati adzan Allah. Barangkun mas setengah pitu. Usolli fardu subhai rok'ataini kawanan. Karena subuhnya setengah. Makanya wong tua bengen sering ngelingaken bahkan nangekaken gage pada tangi kon ini rejekine paham di kaki asli ini mah mung tangi pujare kawanan mbah
Iya, sok belajar sing ayam. Ternyata ayam selalu tepat waktu hidupnya. Blilok protes, blilok ngerejel karo Gusti. Oh, semangga Gusti, ora apa-apa kita meduwene cucuk karo ceker, kora kare, kempanan bolu. Terus apa maning cekang hebate ayam? Loro ayam beli serakah. Ngalap cukup barokahe Gusti. Ngalap cukup rejeki sing Gusti. Maksudnya cekang sok ditenana ayam. Begitu esok geruduk mangkat sepanak putu. Ya, terus ketemu karo tempat mangan. Dibluki anak-anak kruk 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 tok kabe geruduk. Terus mangan bareng kap kop kap kop kap kop. Begitu beragat mangan, ya balik blilok bebuntel. Ayam wa kandayam dika memendelik bae mengkitu sih. Kita mah lagi kandayam, ya punten semono nega. Kita mah lagi ngandak akan ya ayam mamang semut. Iya makan nega kita mendekandak ya ayam wa. Iya orang ngarani siapa-siapa. Ndoro do buntel dotol separuh baju wis ngomong Kang Ustaz. Orang ngandakna sampian kita mah lagi ngandak akan ayam beli serakah urip publik akin rerawat. Beli kaya kita, posisi segala-gala, dan anjing-anjing yang kulkas lagi, kulkas hanya remajaat, wah, danas blebes, semangka blebes, tekan kersem dan anjing-anjing yang kulkas. Ya, makanya, jadi jekang Islam, ngajarakan kulak lan panjenengan sami, supaya urip diajak serakah, ngalap cukup barokai Gusti. Allah syukuri apa sing ana kang durung teka nyenyuwun maring Allah Subhanahu wa taala mugia ditekakaken ya Allah wong-wong pada lunga kaji ya Allah moga-moga kula balen panjenengan sami kapan-kapan lunga kaji ayolah kasih amin wa gue wis telat wa malaikat gue wis balik maukah. Ya iya tadi ku benjang bokat sampian mengmana ya. Ya maring nyuwun maring Allah Subhanahu wa taala. Jaluk karo Allah Subhanahu wa taala kelawan ake donga, ake ngibadah karo Gusti Allah. Aja sampai kula lan panjenengan sami ninggalaken ibadah maring Gusti Allah. Aja sampai kula lan panjenengan sami ado karo Gusti Kang dadek akan uripe kulak lan panjenengan sami susah. Kang dadek akan uripe kulak lan panjenengan sami sengsara. Kang dadek akan uripe kulak lan panjenengan sami awan bengi ngeluh karena ado karo Gusti. Jadi perangsane urip goli kita kabeh. Lamun kita ini orang mudak mading. Lamun orang kita ini makanan. Ya beli mangan kita. Wah urusan mangan. Kabeh kang dipai urip ning Gusti Allah pasti dipai mangan ning Gusti Allah. Ya jadi payu mangan kece ora mola ora gawe jemangane sing endi ya kun mapikirane sampean. Anak aja kang makhluke Gusti Allah sing ora menggawe apa-apa terus mangan yakeh. Lah sapa aja kang contohe conto gendon, weruh gendon. Ular sing ana ning wiwitan kelapa apa? Weruh. Jelas encang srok ditenan menggaweane apa gendon. Sadina-dina waglalang gleleng gendon kok lemu sih. Makanya jangan pernah khawatir karena rezeki sing bagi Gusti Allah tinggal kita ne yakin kita ne mantepaken atine jejaluk karo Gusti Allah esok sedurunge srengenge metu kita ngadep karo Gusti Allah lapar Gusti usolli fardhu subhi raka'ataini mustaqbilal qiblati ada adillahi ta'ala Allahu ak pragat subuh ya menggawe sing bener sing ning sawang sawah sing dagang dagang sing ngojek ngojek berarti pergerakan ekonomi umat Islam itu dimulai sebelum matahari itu terbit. Betapa hebatnya Islam. Makane kaki buyute kulak lan panjenengan sami bengen dadi wong hebat-hebat. Kenapa? Karena parek karo Gusti. Kenang apa sekian anak butune beli pati hebat? Karena ado karo Gusti. Bengen buyute kulak lan panjenengan sami tekaning kene kemasih alas blegedek di babat. Perangai beli karo wong wak jin setan merkayangan. Kita mah apa babat beli apa beli. Diwarisi karang, diwarisi sawah beli didol be untung warisan gun
Hai gemuyung tok rupanya mau warisannya. Lu kenal ya karena secara warisan kita wis perangkat kabeh, Pak. Diwarisi tanah samban-amban, sawah samban amban, warisan sawah perakat, warisan karang perakat, warisan dunia kari siji maning, Pak, warisan. Apa? Warisan agama Islam. Arti gadekna maning di kaki. Lamun iya agama Islam beli tinggo maning ditinggalakan, sungguh terlalu hidupmu. Sekaruan warisan sawah perakat, warisan karang perakat, warisan agama digadek-gadekakan. Ayah payu pian sirah gadekna agama ku gelis. Asal sirang kukupluk, nyangking, seser, terus kasroku, assalamualaikum, sodako masjid, embu masjid siapa, gelis pian sirah. Lah ya serok baik, ya kenapa, ya makane. Zaman sekin ake wong adul agama, dulu orang suka dengan sholawat, sekin ake wong sing sengit sholawat. Ah, ngaco, cokong ustad, masa sing sholawat sengit, ya serok baik. Begitu ana wong sholawatan, sholatullah salamullah ala toha rasulillah, sholatullah salamullah ala yasin. Mangga bapak, mangga ibu. Ya ana selawatan makanan kah? Mobil masih ning kana. Ngilep kabeh lawang kene. Ya kenapa? Karena ketika kula lan panjenengan sami menjadikan agama sebagai perangkat jual beli, bahaya kehidupan kita. Dan sekarang mulai banyak orang yang melakukan itu semuanya. Jadi aja sampai anak butuh manggungan enggak dekaken agama. Aja sampai. Maka jadikan agama ne kula lan panjenengan sami mampu ya mengajarkan kepada anak cucu kita supaya hidupnya layak dalam kehidupan, tidak mudah membenci siapapun, saling mengingatkan tapi dengan sebuah cara yang santun. Ya, kenapa? Karena ngelingaken, bakal carane beli bener. Ya boro-boro dituruti, beli dimusuhi be untung. Masa aja kan sok bukan beli ngantel. Ya, makane wong tua bengen selalu punya cara ketika ngelingaken anak. Anak bungtu, bakal sing ora duwe cara, kok nene ditukari wong. Ngelingaken ning wong sira aja urip ora sembayang, ora ngaji, mati neraka disiranang. Rok bakal beli di kampleng ini ukurannya. Tapi wong tua bengin ngelingakan. Tapi sewot beli orang. Sama. Cuma caranya yang berbeda. Wong tua bengin mengelingakan anak kutu kubari nembang. Udan grimis dalane lebur. Mamaku balik kemah nonton wayang. Udan tangis ning jero kubur. Bonggan sapa. Sewat beli ditembangi pun malah bayar di kaki. Iya. Nah, apa bakal kiai sing ngomong sira beli sembayang neraka sewot. Tapi begitu dia omongakan udan grimis dalane lebur balike nonton wayang, turun tangis ning jero kubur bonggan sapa beli sewot. Cara. Sekin manusia wis mulai kehilangan cara. Begitu ndeleng lakine insaf alhamdulillah. Wong lanang kita wis insaf, tapi begitu insaf gelem ngaji, gelem jamaah, alhamdulillah, berak beli bu, berak tempo lawas-lawas dititini, ay hari insaf kesembayang ya jalan, main ya ongko, golongan STMJ, lu apa cakang STMJ, ya sholat terus maksiat jalan, sembayangnya sholat, aduayam ya sholat, anak maning ningkenek. Iya lengkap diwarakan yang kena kok. Yang ngelingakan tapi aja kasar. Pun maning laki, ya dikame cekang sembahyang eman-eman. Cuma sembahyang main. Malaikat aku keder, kangnya tetap aku keder.
nyesewot lagi. Carane sing kalem. Begitu wong lanang balik, balik dikane nembang baring griyang percuma. Saben dina mengtajuk sarungan nyandang anggone. Yen masih seneng ning banyu muntuk ngaboti rangdaning toang. Sewot beli di tembang itu. Beli malam melu joget, sawer pisan. Beli ngerasa lagi ngomongi dewek. Ya ya ini kan sebuah cara ngelingaken wong kuduwe cara priwen kira-kira aja tersinggung makanya baru ditembang apa maning wayang rep tah kang wis aja pengen keceluk delengan utang wis numpuk aja dengak belajar paham ngerti dilakoni beli kekin sing angel ke wis urip ki aja dengak belajar i kedelengen utange wis numpuk uane wis pada merutuk awake tambah beng aja dengak belajar maksude sujud karo Gusti Allah wayahe cek tasbene ilo aja kaca bae urip tapi gendeng sawengi-wengi ditap maning digebrak kena maning gendeng kun. Ya, gak kenapa? Karena umure kulalan panjenengan sami tambah dina, tambah minggu, tambah bulan, tambah tahun, tambah tua tak tambah nom. Tambah tua, tua arep mendi. Dead. Kader bakat di kelas, mau anak patang kelas, telung kelas, wah kelas A, kelas B, kelas C, mentok kelas D, pragat, please. Kelas A, kelas E, wong. Jadi ini kelas A, ya awalannya masih A, bocah nom, masih cilik. Ya, kenapa A? Ya karena awalnya AKB, lamun mata masih awas, kuping masih awas, awake masih atos, raine masih ayu, barangnya masih. Ya, orang rem-rem aja, mus A lah, pokoknya mah. Ya, rada tua nanjak menggolongan B matanya wis rada bureng kupingnya rada endah segampang bengel blenger gigire bengkak boyok nguyue beser wis berarti kikin mancing golongan kelas B tua maning golongan C mangane wis mulai camat cimit mlakune ya canggang nguyue gecrat-cret-cret de peragate aja iya peragate kan yang kelas D lah baca kang ya wis tinggal kari diduduk dipendem durugi di etok etok peragat dah dia wis aja dengak umur wis tua beli kaya lagi bengen bengen buat di preman semanggungan buat di kami ya bengen lagi nom tua harap siapa sih ngode ini paling butuh nira kau betin lupa ya bengen bo oke sambian bengen buat di preman hebat nung gadol tato gambar macan uang begitu dibuka kelambinnya terus gentar ndeleng tato gambar lagi nama wakil kedempak tua kecot wah gambar macan gak jadi kucing kah udah gak ada yang bisa kita banggakan ketika kita masuk ke dalam hari hari tua harap apa belaga-belagaan wis beli dadi wah kaya bengen pedak-pedak pedik-dik kaya masih kaya sopian rawak kode lemu serok tua ngepes pian prakat sirah yakin masih lagi enam lagi hebat hebat tapi ketika masuk sing aran umur tambah dina tambah prakat tambah dina tambah entok untu sing maunya keker-keker yang merobot kape rai sing maunya melok-melok yang luntung kape makane aja sombong sing ayu aja kadiran ayune kader wong ayu pira suwene sing ganteng aja kadiran gantenge kader wong ganteng pira lawase tapi bakal sing blesak berbanggalah kamu menjadi orang blesak karena kamu abadi di dalam kehidupan abadi jek ya srok bae bakal wong ayu pirang tahun si ayu
umur 18, 20 masih ayu, 30, 40, oke masih ayu, sewidak masih ayu. Wis prakat wae ayu. Ya beli cakang dangdan, serok dangdanan mancing salon di serok. Duwe bedaki di bonding kongkon alisan go samu apa bulu mata badai Sahrini. Ya didangdani terus prakat kongkon ke kaca jaman wong sejen dewek menjebak. Iya, wis umur sewidak arep dangdani apa nih? Ya prakat beli ayu nih. Prakat. Sing ganteng ya kukut gantengnya, ganteng umur 20, 30, 40, oke masih ganteng, sewidak 5. Masih ganteng. Ya, boro-boro ganteng, antun wahin be untune melesat. Iya. Tapi kalau orang jelek, dia punya keabadian di dalam hidup. Beli ngara roba. Beli ngara roba. Sing awet cilik blesak, rada gede. Nom-noman. Sampai tekang tua yangger, maaf dia punya keabadian di dalam hidup. Maka berbanggalah kalian orang-orang yang blesak. Hidup blesak. Alhamdulillah. Maka jangan pernah berputus asa menghadapi apapun di dalam kehidupan. Kenapa? Karena Allah Subhanahu wa taala sudah mengatur kehidupan kita untuk lebih baik. Cuma kadang-kadang kita manusane tidak menerima apa yang diberikan oleh Allah Subhanahu. Selalu ingin berubah, beli terima. Jagat udan pengennya terang, jagat terang pengennya udan. Dadi Gusti Allah ku kaya batu redewek, wah, tumbangi benggal dina. Mbuh priwen karepe Gusti Allah. Waya pengajian udan gede. Dina maninge organ terang padang priwen-priwenan Gusti Allah. Sira mah karep kaya pantare ka karo Gusti Allah. Dari Gusti Allah mah karepe dewek wa. Ye, kita ngomong Gusti Allah karepe dewek salah maning konene iki. Kiayasan waktu itu nari ngomong paduan pe mas aja Gusti Allah karepe dewek. Terus bakal beli karepe dewek karep-karepe sapa. Perangsane kena diatur Gusti Allah kok. Beli bisa wa. Sing beli karepe dewek ki menusa. Hari Gusti Allah, ya harap siapa sih ngatur? Yang hutan ya hutan akan beli yang us kukut. Ya, akan aja sok ngatur Gusti Allah. Seorang perangsane sepantar kalau Gusti Allah. Gusti Allah kongkong ngalor midul bujang ya apa. Makanya orang-orang yang dekat dengan Allah Subhanahu wa taala beli celuntang cangkem. Dedonga ya biasa bae Allah masyaallah alaihi wasallam bae ditenana kiai-kiai tua ning manggungan. Bakal dedonga kalem. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ustaz anyaran sung kakek lewa banget dong. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali. Sak ngerong. Ayo kok si donga ngalar-alar ka beli mandek-mandek. Nalilaken wong donga selamat diwaca donga akasa diwaca kanjun uluse diwaca setengah jam luwi durung berangkat. Amin mau nih semangat amin ngemplis susili mambil ar protes ning jero ora isin sasaran kasih ning iringan sing amin amin sirok ngantuk bae barang wis tugal nang amine suwe sih ora mau nih amin kan terus amin amin ar protes keter ora donga beli mandek nah ya ning jaba sing ngantuk amin we amin we ya iya makannya apa makannya kalem santai kulalan panjenengan sami jangan sok ngatur Allah Subhanahu. Yuk belajar surah sedidik kumpul ning tajo kumpul ning masjid apa napaki kaki buyute kulalan panjenengan sami bengen kayak apa buyut bagong berjuang memperjuangkan Islam sekaligus memperjuangkan kemerdekaan Republik Indonesia. Tebakin ki muridnya bagus apit. Bagus Apit ki siapa aja Kang? Baka Bagus Apit ku anaknya Buyut Warida. Buyut Warida ke dua anak. Siapa aja Kang? Sentayem ya Apit karo Sidum. Kalau Sentayem mana kalau nenek emang bagus rangin. Ya nenek Buyut Apit kin ki muride kin ki. Lamun beli salah kin ki. Ya Buyut Bagong ku muride Buyut Bagus Apit. Jadi ya penyebar ajaran agama Islam. Aran asline ya kan mau kan supaya weruh. Masuk kudu diulangi maning. Catet di si mau ku. Hai kelalen. Angel yang ada di ini. Ya kau setel maning bela video nanding YouTube.
anak-anak YouTube. Ngendi cek Kang? Ah, bakal dongeng channelnya Raden Juliang. Dongeng. Nah, bakal kula nek Hasan Wahyudin channel. Nah, iya begitu ndeleng ku subscribe, like dan bagikan. Oh, usake Kang judul akeh alhamdulillah. Dadi aja ndeleng-delenge bae anak abang-abang totol. Tol kok bener ya. Ya alhamdulillah. Wis meneng kadher jam-jam iki gitu, sira merewel pian uripku. Ya ono sampean arep ngomong terus-terus sebeli-beli ya kita merepen wisan. Ah, ya kadher sampean karin dodok ngrongokaken sing arep bayar be meneng bae sira ora bayar ribet bae. Alhamdulillah, marpan terus wis ya. Semau sing wong teluan memang sejam kita maning dhewe kan wa. Wong teluan ora mau kaya. Ya iya watiru kajebok Bapak Raden kita dhewe kan anu teluan wis sejam suara serak barang kita maning pindo wa. Pindo kita meroling gini pian. Wah, barangan. Sing ngedepok wae apa rolling. Alhamdulillah. Dadi jekang ya uskun mas sampean ngomong terus-terus sebeli-beli ya kita merepen wisan. Ya, dadi jekang yo balik maning mengdalane Allah Subhanahu wa taala. Muga-muga kula lan panjenengan sami keparingan dalan padang. Selamat dunia sampai akhirat. Amin ya rabbal alamin. Kene sekalian dong ngakin nggih. Ayo monggo kula lan panjenengan sami sareng-sareng nyuwun dumateng Allah Subhanahu wa taala ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin shaliha wa ila hadrati sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi syai'u lillahi la umul fatihah. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم حضرة جميع أولياء الله تعالى من مشارق الأرض إلى مغربها في بر وبحر وجبال وادي وان مكان الله حضرة ما قصنا لي وانا حضرة عبدهم حضرة شاو لله لهم الفاتحة. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم ورضي الله تعالى عن كل صحابه الرسول الاجمعين والحمد لله رب العالمين حمدا شاكرين حمدا نعيمين حمدا يوافي نعمه يكافي مزيدا يا ربنا ولك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم انا نسالك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم نور قلوبنا بنور القرآن كما نورت الأرض بنور شمسك وقمرك أبدا أبدا. اللهم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. هذا دعونا كما مرتنا فاستجب لنا كما وعدتنا إنك لا تخلف الميعاد برحمتك يا أرحم الراحمين. سلام قولا من رب رحيم وامتاز اليوم أيها المجرمون. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بالسر وببركة الفاتحة. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم. Semantan mohon saking kula kurang langkung nyuwun agunganipun pangapunten bilail hidayah taufik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.